Ini ya. Kowe kabeh. Iki pancen tak klumpukke. Mergo tandon pangan wis entek. Takoke piye? Urung mangan. Iku pentinge sing supaya anak bojo anak buahmu ki do mangan kepiye iki? Yo saiki sing arep dilakoni apa? Kamangka wis 7 dina lho Kang, anak bojo ora dong liwet. Kudune kabeh ya do mikir. Ora meng gantungke karo aku. Kabeh iki do mikir. Ngono, pegaweane awake dhewe iki ming brandal. Negak wong sing liwat gawa bondo. Kabeh ngerti mikir. Ning sing pengarepare lak kowe. Dadi nak kanca-kanca iki tumindak sing tanpa entuk parilah atau perintahmu ora wani. Aja-aja ngene wis kecekel, ora tanggung jawab. Yen bab perkara kecel, wis ping pira? Wis ping pira? Kowe tumindak brandal ngecu. Jur konangan. Nganti kowe dirangket sapa sing iso ngluari ming aku. Lah iya. Mula saka kuwi, ngono lho. Gandeng kabeh iki tandon pangan wis entek. Mula kowe kabeh, ya. Kowe kabeh aja wedi kangelan. Padha nyambut gawe. Ngono. Ning nyambut gawe ora ming waton nyambut gawe. Lah sing tak enteni iki. Ora ming waton nyambut gawe. Lah tak enteni iki ya, jur kanca-kanca kabeh iki mbok kon golek pangan sisih ngendi? Njur sing ana ngarep sapa? Njur lakune kudu piye? Lah kudu ngenteni. Ya. Kan jamu to. Saiki ngene. Iki kabeh dok singidan. Amula kabeh dok singidan. Singidan dicegah ning papan kene. Iya. Iya singidan. Bondo donyone awake dhewe iki sing bakal dikirim ki akeh. Pesenan-pesenan saka kono-kono ki akeh. Mula kreta kae aja nganti adoh saka awake dhewe. Mriko wonten adoh wonten sing jaga napa mboten? Ana sing jaga tetep ana. Oh nggih pun ya nenten. Amit-amit jebung bayi. Uang apa-apa iki? Lho, iki ana sak pinggiring kok untune cepat ya lho ya. Yen saka panjlukune wong. Lah ning kok rupane kok untune loroe ning jaba. Kok kaya kelinci. Sedulur. Kowe sumingkira aku bakal liwat. Nggih. Yen perlu aku eno dalan aku sabrangno, aku bakal kirim kae barang-barang pesenan Mas Berlian sing bakal tak setorake ana ing Kutharaja. Apa? Mas Berlian. Mas Berlian. Kowe ora ngerti. Ning pinggiring gisiking sanur kene. Terus sewok karepke sing dadi tetuanggane iki aku. Lho, sapa sing liwat ning papan kene kudu asok upeti karo aku. Oh. Gampang yen babon upeti kuwi gampang. Piro mengko prabeyane bakal tak wenehi waton aku ana dalan aku bakal neruske lan. Mbok wenehi sak anak bojoku. Mbok wenehi. Yen ngono kowe man karo nyawamu. Sik to. Bareng aku kondo tak wenehi kok kowe terus bareng balik ngeman nyawamu ki sing mbok karepake ki sing kepiye? Mergo kowe gelem meneke bondo donya. Kae gawanmu Mas Picis. Kae wenehke aku. Oh, sing dikarepake kabeh kae mbok pek ngono. Iya no. Oh, lah ya ora iso. Lho, ora iso piye? Yen mung prabeya aku ki liwat kudu mbayar, tak bayar apa mestine? Nenek kae iki arep mbok jalo ya ora bisa ngkeki pesenane wong Kutharaja kono jare. Ora iso. Ora iso. Yen ngono jebul kliru.
Mau aku kondoyan kowe iki isih seneng karo nyawamu. Ning yen to kae ora mbok wenehke aku jebul kowe ora seneng karo nyawamu. Lho, sik to. Nyoba ya tak senengi donyoke ya sak seneng sing baku aku bar nuluske aku. Yen ngono kowe gaji pepalangan ning papan kene. Bawa kira. Ora bisa. Bawa kira. Ora bisa. Cah. Cah. Ayo, ayo pulang aja. Ayo, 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 ayo putar sik putar. Sisan meneh, kowe ini ora bandamu. Tetep tak kukui yang papan. Mbok kukui, ya. Sumingkiro, mumpung durung bacut, bangun ban sing akeh. Dudu abran jangkung yang trimo, karo pawongan mundur sak jangkah. Hei, hop, bedoh edan. Langsung tikes ucalke. Hot hot hot. Aduh aduh. Ucalke ucalke. Ya. Eh betul. Eh. Eh. Ayo. Gojai. Hoi ayo. Tas Bunti. Dah. Omel. Ucalke. Hoi ayo. Bandane kok kape. Ayo. Bandane kok kape. Ayo. Bandane kok kape. Ayo. Kanjeng Dewaku. Saben saben pungkasaning warsa. Aku mesti ngene ake sesaji ana sungapane Pantai Sanur. Nggih. Apa panyuwunku, apa penjalukku marang Bathara?
ing kono kabeh bakal kinabu lagi. Inggih. Nyatanipun sedaya panyuwun ugi kathahing para kawula wonten ing Bali tansah kalis ing rubeda awit saya kalau wau mbok mlayu pancen pendak kalau mongso setahun sepisan ngawontenaken sesaji wonten ing sungapaning Pantai Sanur. Aku mau ngepengenake kabeh para keluarga ing Bali sak kiwa tengene ing kono tinibuhna sangka rubeda. Inggih. Diajohake marang Sengkala. Wis-wisan. Kang kapindho winih utawa wiji apa kang diceblokake ana sitining Bali ing kono muga-muga tuwuh ngrembaka. Sampun mboten ngaten. Inggih. Nggih, mergi wonten ing Kadipaten Bali. Ngantos kalenggan sak menika tata titi tentrem mboten wonten sambikala. Mila kawontenan menika ampun ngantos kita sedaya menika lirwa. Awit sinten ngertos mangke wonten tiang ingkang serik ginakaken kawontenan ingkang ayem tentrem menika piyambakipun badhe dados dong sumuriping banyu. Nanging ngene iki. Aku pitados, aku percaya marang kabeh sentana nayaka lan kawula ing Bali. Kang ing kono padha guyub rukun. Suka bantu binantu. Suka paring pitulungan wujud apa wae. Kang ing kono nuwuhake katentreman. Ing kono ora nuwuhake kasujanan kapribaden. Inggih. Engga mongko. Mulya-mulyaning negara, tentreming negara kuwi yen to keluarga utawa kawulane ing kono padha guyub rukun gelem bantu binantu. Inggih. Kula pitados dateng panguwas dalem. Nyatanipun anggenipun mimpin kathahing para kawula wonten ing Kadipaten Bali menika sami adil. Katitik kathahing para kawula mboten wonten ingkang tumindak cecengilan. Napa malih kepengin mentang peranatan. Menika teges mila panjenengan salah satu galing pengayuman ingkang pun tresnani kalian kathahing para kawula. Sawetara ngasuh no papan kene. Inggih dalem-dalem. Pendak pungkasaning warsa utawa entek-entek aning tau. Iji. Kuwi sesaji ana sungapaning Pantai Sanur. Sira duwe panyuwun apa? Nggih, Mbok penawi kemawon kula kepengin sanget gadah keturunan. Yen ngono kok gambuh marang rasak. Aneng nuwun sewu Kanjeng. Panjenengan menika sampun kagungan putra. Lah, kedahipun umpamipun parngaken malah kula. Inggih. Hingga sepriki menika dereng wonten keturunan. Tenanipun nggih sampun manekung. Kula saestu kepengin gadah turunan. Mila nderekaken panjenengan wonten sungapaning Sanur menika setunggal kula namung kepengin nggadahi putra. Teh. Sira aja kembo. Sira aja nglokro. Jalaran panyuwun mono ora bisa sepisan kapindho dikeparngake. Nanging aku duwe kapercayaan. Sanajan to kepiye wae kanthi kahanan sing kepiye wae waton ing kono nyenyuwun marang panguwasaning Bathara
ing kono bakal kalaksana. Iki. Kabeh panyuwun ing mangkone bakal kalaksanan mbuh dinane mbuh candrane. Iki panjenengan menika ingkang sabar. Kula menika saben dintenipun nggih sampun nyuwun mboten kirang-kirang. Menjang menapa kula lan panjenengan menika separeki. Wonten menapa to sampun? Lho. Wonten menapa? Wonten menapa sih nuwun? Menika wonten suwartenipun. Lho, dan nyemplung segoro sehingga kowe kintir ombak ing segoro ing sano jenengmu sop? Tantra. Tantra bapakmu? Tantra orang dulu pak biongmu? Aneh kados menikah aneh terus durang anak sopo piyung kuwi ibu. Simbok, rancé simbok. Mbok menawi piyambakipun menika saking dangu. Katut ilining banyu, katut ombak ing banyu ngantos mboten kemutan mbok menawi. Jenengmu Tandra. Ini Tandra. Gandeng kowe ora duwe bapa, ora duwe biyung. Hah? Aku welas. Yen nonton kowe bocahe bagus. Upama. Upama kowe tak pundhut anak ngono pi. Inggih kula nggih sarujuk. Bagus sanget nika lho Rama. Piye, gelem apa ora? Kowe mestinipun purun mong mboten kathah. Patih lan monggo. Inggih. Kula sang diwagung. Aku welas marang si Tandra. Pesanipun bakal ndak mulyakake ning Bali. Oh ngaten. Mbok menawa ing mangkene nuwuhake katentreman lan kamulyaning Bali. Ning nuwun sewu. Heeh. Menika lare mboten ngertos saking pundi. Ya. Menapa mboten nyemelak ngono kok pan wonten ing Kadipaten Bali. Kabeh mau mung kari sing gula wentah. Oh ngaten. Yen to anggone paring tresno mono ora mujudake bondo donya lan arta. Nanging tresno ati lan ati. Tegese kuwi omongan sajroning ati. Inggih. Diwenehi ngerti tata cara ing Bali. Kula pitados. Gandeng si Tandra iki wis ndak angkat dadi putra angkat. Saiki bakal ndak tambahi jeneng. Bagus Tandra. Oh, ngerti. Kowe lak ya sarujuk to. Iki sarujuk sanget. Bagus nggih ramane. Disedulurke karo putramu. Inggih, menika kadang ingkang nem. Ya. Pati. Kula. Yen kaya ngono tegese panyuwunku ki nabulake dening Bathara. Aku bakal kundur. Oh, ngaten. Monggo nderekaken. Nderekake. Dine sarada-radane lumaksana. Mas Patih. Penyiram kalau kok boten kersa matur. Kados sinuwun menika sampun kagungan putra. Kula kali panjenengan menapa jereng-jereng putra. Ini yuar pondok kaya mono. Ini sing kebangetan. Sing kebangetan kok Kanjeng Bupati Dewa Agung.
wong piyambake iki ya wis duweni putra. Mbok yo abang-abang lambe tantra iki diwenehke aku rak jane aku rak matur nuwun banget to. Lah nek kaya ngene iki lah panjenengan mboten kersa matur kala wau. Lah ndeng sinuwun Prabu menika sampun kagungan putra. Lah arep kandha piye wong nyatane? Kanjeng Bupati seneng kok karo bocahe. Lah nggih disuwun ngoten dopeni kula kali panjenengan rak ngisami mawon to ya. Lah nek tak openi ya nek diparing kene ora. Tur meneh ngene lho. Pripun? Nek nitik marang kahanan iki mau. Kanjeng Dipati Dewagung kuwi seneng banget karo bocah kuwi. Mula ya wis ngene wae. Pripun? Ya sing penting awake dhewe ora kendhat sing nyenyuwun ngersani Bathara. Ayo. Balin kepatihan. Sato, panjenengan menika kula kali panjenengan menika ora aku ngerti. Setahun pindah mawon ta mriki. Kowe kepengin manekung neng kene supaya panyuwunmu dikabulke. Nggih. Aku tuh kesosok, kondor wana kepatian mengko, badhe menopo. Mengi iki wis sepi lho. Lah nggih, Mak. Iki wis ora ana wong. Pramila menika, Kang Mas Patih. Kula lan panjenengan monggo nyuwun. Mugi-mugi dipun paringi becangipun sesenang. Ana kaya rungu tulung-tulung nggih. Apa wong dirampok apa wong bapak kajian? Wonten suara ini pun wonten pundi, Kang Mas? Boleh menikah. Jadi sing tulung-tulung iki kowe ta? Nggih. Ngene ya? Ya ayo. Kowe iki sapa? Nek nitik marang wujudmu, kowe kaya-kaya lagi bobot. Nggih, ndur mlayu-mlayu nggih. Pancen leres ngendika panjenengan. Jenengmu sapa? Kula Enok Santi. Enok Santi. Nggih. Lah kok kowe mlayu? Mlayu-mlayu. Gendring kaya ana sing ngoyak. Mongko iki wetengmu gedhel. Iki maneman. Nek nganti bayi sing mbok kandhut kuwi nganti brojo rak ya ilakane to. Putramu mengko. Pancen leres kula wau kan nembe kemawon kisah kalian anak bojo kula. Oh, anak bojomu. Nggih, tumadaan ten mergi niku dicegat kalih brandal. Dicegat. Nggih. Banjur terus bojo kula diajar kula kan mlayu jane kula ya mau mlayu anak kula digeret kalih para brandal. Aduh dah. Bojo kula. Ning apa? Bojo kula terus digeret iki nggih. Ayo coba-coba kono. Apa arep babaran kok piye? Lah nggih ta. Kayak ora gua ya. Lah coba-coba coba. Gak piye? Wong kok sing ora duwe anak we, leh nyuwun ora karu-karuan. Lah kok iki malah wis bobot kaya ngono